Supados Rajakaya mliginipun mindo tuwuhipun sae lan saras karesikaning badanipun kedah ugi dipun jagi. Salah sunggalipun cara kangge njagi kasarasaning mindo inggih menika dipun guyang. Ningali mindo ingkang dipun ingah, lemo tur resik kados mekaten menika temtunipun ngremenaken sanget. Supados lemo lan resik menika kadang tani ing salebeting gula wentah pancen kedah estu sanget, wiwit saking pakan menapa dene njagi karesikaning kulit lan wulunipun. Salah setunggaling cara njagi karesikaning mindo kala wau inggih menika dipun guyang. Salah setunggalipun kados ingkang katindakaken dening Rahno saking modalan bangun taban Bantul menika. Rahno guyang mendanipun seminggu kaping kalih utawi gumantung kalian regetipun ulu mendo. Ing salebeting guyang mendo gembel menika ugi dipun sabuni mawi sabun deterjen nembe dipun sikat. Kangge ngicali intelipun utawi bucalan mendo ingkang nempel ing ulu mendo ginakaken pirantos mirunggan saking sikat kawat alus. Sasampunipun resik mendo-mendo menika dipun cencang supados garing. Rahno nambahaken bilih kanthi dipun guyang mindo tebih saking laler menapa dene cathak ingkang asring risak perangan mripatipun. Rahno ugi ngandharaken bilih supados mindanipun lemo ing salebeting nyukani pakan ginakaken pakan ijeman arupi suket lan kleci utawi kulit dangsul. Pakan kleci wau dipun sukakaken wanci enjing watawis setunggal kilonan lan ing wanci sonten nembe dipun sukani pakan ijeman utawi suket. Wekdal sakmenika Rahno gadah mindo cacah pitu wonten sekawan jaler lan tigang babonan. Ing pangangkah wulan besar samangke mindo jaler badhe dipun sati kangge nyekapi panyuwunan kewan kurban. Miturut Rahno usaha budidaya mindo ing wekdal sakmenika asilipun saya mikolai. Mekaten Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.